Terima kasih semuanya pun Mbak Tanti Langkur Rubin Lumantar Poro Kadang-Kadang Saking Nyusahita Campur Sari Yatran Neng Kalian Aklar Banda Kucara Timur Lera Kekotang Ya Bos Jumeneng Sang Ya Ayu Tanti Medya paring pangipur wonten ngarsanipun para tamu kakung wabutus danipun dasar sulistaning warni datan wonten ingkang damel bos jumenengi mangke sang Jayu Tanti Solo. Solo kotok kuwi. Solo kotok. Heeh. Hah? Ora to. Aja. Mosok bejo nganggo ha. Bejo nganggo ha. Heeh. Nggih, satrenipun dalem ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sukung panggihan kalih kula sak rencang nggih. Nggih, saking Sahita. Niki nembe pindah niki nggih. Lebu wonten Sonorjo. Oh, perdana berarti. Wah, perdana nene iki. Mulane ya dipepek ya, Coy. Yen ora kancane ora kenal. Piye to? Heeh. Niki diaturke napa? Syukur bakin ndongake kalih. Nggih, ndonga kalih. Mbak Anisa. Kagem temanten kekalih nggih. Nggih. Mugi dados. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Cepet pikantuk momongan. Amin. Wis pokoke kaya sing ngomong. Heeh. Brubul. Jauh meneh sing mlayer. Nek gembrubul iki lho. Mlayer. Sing mlayer piye? Corona kok malah nyengkake ya kurang ajar. Monggo coronae kon jaga jarak ya. Lah ya jaga jarak kok malah ajur umure piye ta? Ya yo yo. Nggih, niki Mbak Tanti sing penting tetep ngangge protokol kesehatan. Dadi niki tamu undangan kedah ngagem masker ingkang sampun dipun sediakaken. Ugi katur kanca-kanca sing kanoman aja dunggahke, yo ta. Kok nek munggah nek medhun ki angel. Heeh, medhune angel ya, Pak. Medhune angel. Dadi aja di live streaming ki. Niki pamun penyuwunane Pak Kadus. Iya, Pak Kadus nggih. Iya, ampun diupload nggih. Heeh. Ben iso lancar tur awake dhewe diparingi wektu nganti jam 3 saka Pak sapa kuwi? Pak Isa. Pak Isa. Ya, yuk niki diaturke napa? Manut sing orjen ya. Sing orjen ora tau anu ya. Piye, Pak? Ora tau kanggo. Kanggo terus. Kanggo terus nganti ora tau uman iki. Ora tau mulih nganti anu. Ora tau mulih. Ini karo bojone ora apa-apa. Ya dhewekane ya parah. Sinom. Iki mau baru tanggaku kono Kang Sis yo adol 3 kintal. Wo ditar dibruke penyanyi jare.
telung kintal tok arep nyawer tok kok iso padha. Oh, adol sithik-sik ngono maksude. Sithik nek kokean malah bingung lek nanjake. Gusti Kang Maha Agung, mula awake dhewe yang diparingi rezeki, diparingi sehat ku kudu syukur. Bersyukur nggih. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara napa, Pak? Dengan cara ya suci manembah ping pindho ki dana driya. Heeh. Kaya santosa kok kaya aku terus iki, tenan. Mulane saiki truk mobil anyar lho. Orang ngerti wah piye kowe. Kok kowe aku ki entuk apa? Entuk apa? Ora cetha. Ayo, iki syutinge dasare saka Purwo dadi kota. Kok gambarmu maune kok sama ngene dadi ngene lho. Kira-kira gambar lemu iso malah langsung ngono. Langsung iso. Engko dibudut ya ta. Heeh. Permata Production. Sound sisteme ya luar biasa. Saka ngendi, Mas? Speedometer. Hah? Speedometer. Saka ngendi? Speedometer. Batur. Bola. Batur kidul ngono dhewe iki lho cedhak. Ya. Wis sone jan jembengkur tenan ya. Lah, iki mlebu sono iki munggah ya apa iki mau. Wis. Kapati hama. Dewi ini goro-goro ditanggap penuh ini goro-goro Mbak Karti Mbak Karti lantaran Mbak Karti awak Dewi di job suapnya luar biasa iya ini kan Mbak Bejo wetan kono yes. Cedak ini garmanya nanti pora kita ini mulai pora nanti garmanya nanti bu bujuni rak bujuni pati, sing pati ini mulai pora mulai kaya wak kaya Bu Karti ya kaya Bu Karti kaya promotormu padang kaya dadi tanpa kae ora bakalan awake dhewe ana kene. Bu bose kae berarti. Heeh. Nek sebagai apa? Promotor dah. Mangsamu mbok nek dipotong. Sing dipotong MC-ne mawon nggih. Iya, malah ra bayaran nggih. Ya. Sulit kupandang suarane, ikut sukati aku, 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 aku,
Dadi degane klopo ijo, bejane sing duwe bojo ning aja loro, maksude. Maksude iki kene siji kono siji kono siji, ya ta. Siji kono siji kene. Aku siji sing konangan siji. Sing konangan siji. Sing ora konangan siji, ya ta. Sing ora konangan akeh. Siji ta. Ya. Sinom nyamat kalajengaken palaran.